Kadhete kula tamani pusaka boten saged pejah para malah Dewi Krama. Dinten samangke sampun ketinggal pamajaring lagu. Kula kedahan rampung perkawis mawi pusaka kula Kyai Guwa Wijaya Kakang Semar. Nggih Gusti. Tiyang angkara kados Rahwana Raja menika kedah ical saking donya awit menika lambanging kamurkan sukertaning Bawana. Paduka menika titising Wisnu dewane kabagyan miwah katentreman. Jawata sampun uding jenengan nika minangka dutane ngadil. Ambrasra memalaning jagat kinten kula. Sirnaning Prabu Rahwana matanggani tuwuhing katentreman lan kabagyan sageming titahaning jagat raya. Monggo ampun tiga-tiga Suradya jayane Kakang Ratu Brasar kaping 8 Dharma Suci. Sapa kang miwiti ala mesti bakal sirna Gus. Muga-muga bayang Kalaputra Wonogiri slamet sing tanggap, slamet sing nanggap, slamet sing nonton tanggapan kanthi nyebut asmaning Gusti Kakang Jagat Patine Rahwana mugi-mugi andayani jayeng bawana Gus Jurung pangestumu Kakang Semar. Mustikane putra kumapruk sangkasa kan dosa muga ngeklaim ning kadiwatan dijanjeni ora iso mati kan. Tapi Narada kan yo jenenge dewa masa kalah karo titah. Ya kowe kan dia urip. Ya mergo ragamu keblekan gunung Anoman kae. Jadi dewa ora kok suwaya janjeni ora. Serah terimane Dewi Sinta kuwi